Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Firda Nur Kumala, NIM 240106444212. Dan mriki kula badhe maos geguritan nganti judul Obor Piwulang. Jejeg ngadeg guru, nggawa obor kaweruh. Murup ing ati, madangi dalan urip. Sekolah papan aji ora mung dolanan wektu, nanging nyebar winih supaya tukul budi. Buku dadi kanca, isine pituduh luhur, ngajak mikir jero, ngasah akal kang landhep. Sinau iku laku, duduk mandeg sedhela. Kanggo bekal besok dadi manungsa sejati. Aja wedi kesel, aja gampang semplah. Pendidikan iku pusaka, padangi bangsa. Matur nuwun.